Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. قل أعوذ برب الفلق, hanya dengan sifat satu, برب الفلق, langsung من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. Kan kula ambek anak semua yang pun. Lho, anak kula terus digugah biasa nganti saat ini. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri, itu dulu iskan. Zaman Bi Haji Alit Hasan itu angger badhe njuk duit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya iskal istri saya, tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah, aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang sakit mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Nah, kedua, kalau kita baru bicara etika. Nah, iso jaluk pas tangi, masalah iki bocah. Lah, nak nuruti etika aku njuk dhuwit aku ya pas aku seneng, pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai, suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, angger gede-gede ge isin piyambak mari nopo? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak iku apik tenan, turu tak gawe gak tersinggung. Lho, kula biasa 10 menit turu tiga anak kula jam mlaku-mlaku nggih kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula, kula nembe dugi lunga, biar jam mlaku-mlaku tak turut. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku njak mlaku-mlaku ra tak turuti. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh ruhin ku problem jadi. Oh, bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot ya kan gitu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, nggak wis bar pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor loro. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan, cara Jawa digo napa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain, tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir أحدث فيه شيء atau أحدث في النبي شيء. Apa Nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu? Jadi sahabat beling ya penting. Akhirnya orang sing enggak rugen-rugen ini udah enggak. Mereka sujudnya agak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat langsung gak terima, udah enggak. Iya, ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Dua enggak. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kalau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas ya. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ra mangkel mbek aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai kiai nyara saiki, cah cilik nomor tok, ora usah ning masjid biasanya. Itu, nak ono cah cilik teko jadi karena khotibnya tersinggung, beda ora dirungono. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Mau iku sing nglawan kula tangan tidak ben dolanan nang masjid. Dolanan negeri malah gue sudah bingung. Ngrame ya gak ganggu wong khutbah, gak penting syarat rukun. Secara aku ngono wis ora penting, wis penting wis kula Jumatan ora tau neliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ilmu itu مقدم على الأدب. Ilmu itu harus didahulukan على الأدب. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kulo nggih biasa gugah kulo, nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kan ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya, ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Lho, mbak dalem saya saja berani gugah saya karena tak atur. Mbak dalem saya yang bagian ibu tak kayak kaidah, kali ibu gerah, saya di rumah gugah totok komak. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30, karena etika nunggu Gus Baha wungu misalnya. Itu kan parah, terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalem atau kang dalem, "Gus, ibu gerah ini." Saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu ba'dal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor satu. Iya, gue cukup, wong anak iki kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tonggo. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane? Lho, ganggu tonggo misalnya, no, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pengen delok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya? Misalnya kepengen delok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS misalnya. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Nak rugen delok bolot misalnya kan. Aku ngaku es kiai, kecelok wong alim. Seneng delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cewek itu kan seneng delok film wong ayu-ayu mergo delok penampilan iso. Nah, aku seneng delok Mak Lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing lucu sing mokal. Dadi karuan ora tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluhi kiai, kiai delok sinetron, ono pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustad iku. Ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah, kiai iki delok tersiksa ambek fatwa ustad iku. Tadi kan ulun tersiksa, Gus, mbek fatwa ustad sing TV. Ustad sapa? Pemeran ustad tersiksa. Lah, nama Mak Lampir kan gak mungkin gak mikir fatwane Mak Lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku, coba tak tinggal delok Mak Lampir. Aku ngerti kok, setan wae was-was aku ya ngerti. Tak tinggal, ada mangkel ya. Pemenang setan yang gambar itu luwih ngeri. Jadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa kabeh lah sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridung ini, kowe sholat ya mesti ditompo Pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditompo Pangeran. Iku setan, ngridung niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditompo ora ditompo itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditompo lah. Lah, aku malah tak lawan kadang setan, beneran ora ditompo. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat gua. Karena setan mau kepingin supaya orang menyesali atas kesalehan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho, contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik misalnya. Bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ke rumah cah iku, ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu dadi ana ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan ini seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, udah asal dhisik kanca aku saiki kok medit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ihya itu setan saking kurang ajar, ikhlas sing wis kliwat itu udah adik. Nah, zaman kowe goblok kan mesti ikhlas lah. Nah, cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai semua ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ini rival ini ora kan. Dhisik asal kiai dicucup zaman santri ya ta. Bareng dadi kiai. Ki rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lah apik endi kan. Gampangane kok angel temen nerangno. Ayo, kelakuanem apik endi zaman mondok mbek saiki? Ning bab iku lho. Ah ya, ah, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana sero kiai politik Mustafa so hasra menarik cara dia. Jadi, nah, kalau ada setan seperti itu tinggal itu Mak Lampir. Lho, kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim ya, meneh ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek Pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek Pangeran, titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah, makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq, hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedigdayaannya, yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas itu, betapa seriusnya waswas sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jika aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin, Mustafa, mbek kabeh. Tak wangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita tak senengi terus Mustafa bar. Senajan aku yo ngerti nek ora prospek. Yo ora saiki nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lah, malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku yakin. Wah, aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek Pangeran disalah lah yo lah mentalamu iku lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngajaran? Tapi piye-piye perintahnya Pangeran, iki umat Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya Pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh gutun ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad, jebule gak pros. Wah, itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang paling goblok, setengah goblok, sampai setengah kiai, kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam niate ya ora roh. Ya iya toh, misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula, kula nu sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takok cadel, ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Guyu guyu, wah repot deh. Aku ya pede wae. Mergo kok aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu, kowe diridu setan, mbok rewangi ngono, cah yatimmu cilike mbok rumat, saiki sugih ya lali kowe, iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah, arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim kuwi nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben rapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustafa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten, cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustafa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustafa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter ro melarat jenengan sugih pun Ferrari iki tek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojok Mustafa. Ora wong jenggoten liyane, ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng, gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tapi nak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngalor ngidul lali, aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora dibales. Cuma aku ya donga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng ning mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal, ke bayangno ora mokal. Wonge jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho, Pangeran. Tapi nek iso yo aja. Mus khusuk ngene kok aja, Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku donga sing aneh-aneh ku mandi mesti. Gelem ora? Ora gelem tak dongakno saiki. Masa sampeyan akeh ngamini gak mandi? Lha iku Pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas, Allah itu menyebut tiga sifatnya, ya apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kula mbek bojo nggih ngoten, nak mbek kecewa mbek bojo, mbek anak, ta mbek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi angger kula balekno niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojo ku perintah jenengan. Kadang ngamuk muring-muring itu perintah setan, mereka ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti, kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu yang ngono, mulang ini iki prospeke apa nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali, wong kakean perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nak nuruti perintah Pangeran. Allah nyifati Rasul sapa? Rasul yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi Rasul mulang Quran. Nah, kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama be umatnya kok hubungannya di manajemen. Umat sakmene iki tak wajibno ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama ambek umat, paham ya? Iku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwun, nah, pokoknya was-was harus dilawan. Ini was-was itu harus dilawan. Termasuk wedi suul khotimah itu tuh mbok lawan. Tak rewangi sholat ngene, tak rewangi ibadah ngene, jebule aku engkok nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wes suul khotimah lah, sementing tau sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, nggak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu mbek wong liya, itu bagus karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul, wah, itu setan-setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir, tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek Pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud ngono. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ini kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhirnya suul? Wong kok ora roh gunane. Sujud itu tinggal ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising lesun neh? Kok karena takok ngono? Padha-padha akhirnya lesun neh lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa soban ya lesun neh. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanamu tenan. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok cek akrab. Oh, aku wis pegatan suwi. Kowe cek akrab itu. Kowe cek kenal, Mas, mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing kaya kan dapat digodho. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet-nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil, setan malah sekolah cari referensinya. Jadi kan aku pernah digoda setan, Mas. Kowe kudu beling kaya Rugen. Kok setan sing godho kok setan TK. Mergo gak perlu naik kel. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh.